Mate Hana Soleh bareng Elwarda, insyaallah berkah. Tumis sedikit ya. Alamat Deana Soleh Maghrib lagi. Iki lagi. Iku papa. Iya, ini Umi setting spesial buat Pak Haji ya. Oke. Foto gini loh. Foto sih. Beringis. Badani mukmin anut syariah kanthi lisane alus ngendikane kapindo mulya ing wektu Sallu ala Nabi Muhammad.